الفاتحة إلى حضرة مؤلف كفاية الأتقياء ومنهج الأصفياء السيد أبي بكر المعرفي السيد بكر المكي بن السيد محمد شطأ التمياتي والشيخ زين الدين بن علي المعبري المليبري نفعنا الله بعلومهما وبركاتهما وأنوارهما شول الله لهما الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وبه إليه قال المؤلف رحمه الله تكينك من يطلبن ما ليس يعني فقد فات الذي يعنيه من غير اقتلاع لرسنك من أتاوي سابا سابا نيوان إكو يطلبن nuprih temenanan sopoman maing perkara laisa kang ora ana apa maiku yakni manfaati utama dai apa ma hi ing man faqat fata mongko temen-temen faqat fata mongko temen-temen kehilangan. Nah cara makna wong kuna kepotan kehilangan sopoman alladhi ing perkara yakni kan manfaati apa alladhi ing man min ghairi tila saking tanpa pepeko. Barang siapa yang mencari sesuatu yang tidak bermanfaat atau melakukan sesuatu yang tidak bermanfaat maka dia akan kehilangan sesuatu yang bermanfaat. Golek sesuatu ngelakoni perkara sing ora ana manfaate. Baik manfaat niku ukhrawiyah atau manfaat dunyawiyah. Tapi niki nggih standare standar manfaat orane niku nggih standar asy-syar'i, standar syar'i. Contone wong nglakoni mak siat niku ora ana manfaate ukhrawiyah yo ora ana manfaate dunia wiyah. Nak tesih wonten manfaate senajan niku urusan dunya niki mboten termasuk niki. Misale lagi kerja, lagi kerja golek nafkah kanggo anak bojo, ngomong urusan-urusan yang berkaitan dengan pekerjaan. Niki mboten termasuk bagian daripada niki. Karena niku termasuk melakukan hal yang masih ada manfaatnya. Mulane perkara sing manfaati niku bolak-balik nggih kembalinya pada dua hal. Ucapan dan perbuatan. Barang siapa yang mengucapkan sesuatu yang tidak bermanfaat, maka dia akan kehilangan sesuatu ucapan yang manfaat. Contohnya wong ghibah. Contohnya wong ngrasani wong. Oh, niku kan sesuatu yang tidak ada manfaatnya, baik urusan akhirat maupun dunia. Dan ketika ngrasani sejam, berarti kehilangan waktu sejam untuk beramal dengan kebaikan. Oh, contohnya ngoten. Mulane niki Syekh Muhammad bin Ajlan dawuhaken innamal kalamu arba'atun. Ucapan sing manfaat niku lho papat. Nak di luar perkara papat kuwi dak manfaat. Tinggalkan. Yang pertama antazkurallah. Siji zikir kepada Allah. Sing nomor kalih wa taqra al-Qur'an. Maca Qur'an. Mbah paham isine utawa ora mesti iku ucapan sing manfaat.
Watas ala an ilmin. Sing nomor tiga, ucapan-ucapan yang berbentuk pertanyaan terhadap satu permasalahan yang berkaitan dengan ilmu. Contohnya kanggo ngaji, kanggo mulang. Niku ucapan sing ono manfaate. Terus sing keempat, niki memberikan toleransi kepada kita. Autakan lama fima ya'nika min amri dunyaka. Utawa ya digawe ngucap ucapan-ucapan sing bermanfaat dalam urusan yang berkaitan dengan dunia. Oh, masih diberi kesempatan. Termasuk ucapan sing manfaat iku ucapane awake dhewe ketika dalam pekerjaan misale. Niku kan ucapan-ucapan yang berkaitan dengan urusan dunia tapi ana napa manfaate. Di luar empat niki berarti termasuk malayani. Ucapan-ucapan dunia sing tidak ada kaitannya dengan urusan dunia yang bermanfaat itu nanti masuknya dalam layani. Mulane dawuh Kanjeng Nabi, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, termasuk indikasi indikator kebaikan seseorang dalam menjalankan agamanya adalah tarkuhu ma la ya'ni, meninggalkan sesuatu yang tidak ada manfaatnya, baik urusan akhirat maupun urusan dunia. Jadi ada ucapan atau perbuatan yang tidak ada manfaatnya, baik dunia maupun akhirat, silahkan tinggalkan kalau mau dikatakan Islame nopo sempurna. Qala al-muallif rahimahullah, yakni negesi sinten musannif, man utawi sapa-sapane wong iku ya telubu nuprih sapa wong golek ma ing perkara laisa kang ora ana apa ma iku yakni manfaati apa ma hi ing man ae ma tegese perkara laisa kang ora ana apa ma iku yuhimmu penting apa ma hu ing man wayutorulan den boncongake sapa man ilaahi maring ma minat tanaumi saking enak-enakan wa tawassuilan kajembaran fit dunya ing dalam urusan dunya wal iftikharilan angga-anggaan apa bangga-banggaan wal iftikharilan angga-anggaan bil malabisi kelan pira-pira pakaian al-fakhirati kang mewah. Nah, ana wong membangga-banggakan urusan dunia, kendaraan, pakaian, rumah, wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono ma laisa yuhimmuhu. Faqat fata mongko teman-teman kehilangan hu ing man apa alladzi perkara yakni kang manfaati apa ma apa alladzi hu ing man alladzi tegese perkara yuhimmu kang penting apa alladzi hu ing man wayutaru lan den boncongake sapa man ilaahi maring ma minas sa'yi saking berusaha fil kamalati ing dalam pira-pira kesempurnaan wal fadhailan pira-pira keutamaan allati kang hiyakang utawi allati iku wasilatun dadi perantara dadi media dadi wasilah ila nailis sa'adati maring merkuleh kebahagiaan sifate as-sa'adah al-abadiyati kang bangsa selawase wal fauzilan merkuleh kebejan binni ami kelawan pira-pira kenikmatan asarmadiyati kang bangsa selawase abadan kale sarmadan niku sami min ghairi ayahsula saking tanpa yento hasil minhu saking man utawa wong apa iktilaun apa pepeko taksirun fi fawatihi ing dalem
kepotan fi fawatihi ing dalam kepotan allazi ya'ni wa hadzal baitu tawikla baitku makhudun tin alab min qauli amiril mu'minina saking dawuhe amirul mu'minin sayyidina ali karramallahu wajhah man talaba ma la ya'ni fa in fatahu rafa innahu nggih fatahu ma ya'ni man ta sapa nang ku talaba golek ma ing perkara la ya'ni kang ora maidai utawa ora manfaati apa mahi ing man fata mongko kehilangan atau kepotan hu ing man apa ma perkara ya'ni kang manfaati apa mahi ing man. Dadi niki dawuh Sayyidina Ali kados napa dawuhipun ingkang sampun dipun sampaikan dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sayyidina Ali menegaskan kembali siapa yang melakukan sesuatu yang tidak bermanfaat, tidak ada faedahnya, maka dia akan kehilangan sesuatu yang berfaedah. Berarti wong nglakoni maksiat akan kehilangan amal kebaikan. Diriwayatno saking napa Abu Ubaidah Anil Hasan min alaqa alamati iradillah anil abdi ay yaj'ala syughlahu fima la ya'ni khidlanan min Allah. Niku termasuk ciri-cirine mengone Gusti Allah saking kawula. Termasuk ciri-ciri Allah berpaling dari seorang hamba ketika Allah menjadikan hamba tersebut sibuk dengan perkara yang tidak ada manfaatnya. Khidlanan minallah. Lho niki sing medeni. Ngalamate nak Gusti Allah berpaling dari seorang hamba, Allah jadikan hamba itu sibuk dengan perkara yang tidak ada manfaatnya, baik berkaitan dengan urusan akhirat maupun berkaitan dengan urusan dunia. Na'udzubillah min dzalik. Nak Gusti Allah wis mengo berpaling niku pun bahaya. Mulane sebisa mungkin kita melakukan hal-hal niki sing wonten manfaate dan meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat. Contohnya sing paling gampang ora ana manfaate iku main game. Main game iku ana manfaate ta mboten? Cara sarak ora kok manfaat seneng. Seneng niku nuruti nafsu. Niki standar ukuran sen apa manfaat ndak manfaat niki syar'an. Main game untuk poin, main monopoli untuk pirang-pirang juta ana duwite ta mboten? Neng urusan akhirat ya ora ana manfaate, urusan donya penggawean koter. Nah, jane ape ning sawah ras itu dolanan kim kawit esuk tekan awan. Nah, niki contoh. Wis fakis ala zalinga padakno dhewe. Al-i'rabu utawi i'rabe min utawi min iku ismu syartin isim syarat jazimin kang jayemake wayat lubanna iku fi'lun mudhari'un fi'l mudhari' mu'akkadun kang den taukiti bin nuni kelawan nun. Duh, kok blereng cucu kocok mripate. Kaget to. Mu'akkadun kang den taukiti, man yatluban, ngoten nggih, ampun yatluban, nah yatluban bin nuni kelawan nun al khafifati kang khafifah fi mahalli jazmin ing dalem mahal jazm wa fa'iluhu ta'ifa'ila yatluban iku mustatirun dhamir mustatir ya tukang bali apa mustatir alaman ing atase lafal man wa ma utawi ma malaisan iku ismu mausulin iku isim mausul maf'uluhu dadi maf'ule mustatir dadi maf'ule mustatir walaisa utai laisa iku fi'lun madhin naqisun kang nakis. Nakis niku tegese napa beramal.
Wa ismuhu wa ismuha utai isime laisa iku mustatirun dhamir mustatir yaudu kang bali apa mustatir ala ma ing atase ma laisa kang ora ana apa ma niku isime wa ya'ni bi fathil ya'i wa sukunil aini iku fi'lun mudhari'in fi'lun mudhari'un marfu'un kang den rafa'no bi dhammatin lan dhammah muqaddaratin kang den kira-kira no alal ya'i ing atase ya mana akan nyegah ming zuhuriya sangking pertelanin dhammah apa asaklu abot asiqalu a abot wa fa'iluhu ta'i fa'ili ya'ni iku mustatirun domir mustatir ya'u tukang bali apa mustatir alaman ing atase man walha'u utawiha ya'ni hi niku iku maf'uluhu maf'ule maf'ule mustatir wal jumlatu utawi jumlah ya'nihi iku khobaru laisa dadi khobare laisa wa jumlatu laisa wa ismuha lan isime laisa wa khobaru lan khobare laisa iku silatu ma dadi selae ma selae ma faqat fata faqat alfa'u taifa'iku waqi'atun tumibu fi jawabi syarti ing dalam jawabi syarat waqat utai qat iku harfu tahkikin huruf tahkik sing manane temen temen wa fata utai fata iku fi'lun madhin fi'il madhi wa maf'uluhu utai maf'ule fi'il madhi iku mahzufun den bua ay fatahu hune dibucal karena sudah maklum walladhi utai perko walladhi utai alladhi iku ismu mausulin isim mausul fa'iluhu dadi fa'ile fata wa ya'nihi uta ya'nihi ku fi'lun mudhari'un fi'l mudhari' marfu'un kang tin rafa'na bi dhammatin lan dhamma muqaddaratin kang tin kira-kira no 'alal ya mana kang nyegaming zuhuriya sanging pertilane dhamma apa asiqalu abot wa fa'iluhu tawi fa'ile ya'ni iku ya'udu bali apa fa'il 'alal mausuli ing atase isim mausul rupane allazi wal ha'u tayya iku maf'uluhu dadi maf'ule yakni wal jumlatu tai jumlae yakni iku silatul mausuli dadi selai mausul wamin utawi min iku wamin ghairi utai min ghairi iku muta'allikun ta'alluq bi mahdzufin klan perkara kang dibuang halun iku dadi hal minad dhamiri saking dhamir al maf'uli kang dadi maf'ul au muta'alliqun utawa ta'alluq bi fata kelawan fata wa ghairu wa ghairi utawi lafat ghairi iku mudhafun mudhaf wa tila iku mudhafun ilaih mudhaf ilaih wa min halan iku setengah saking pira-pira wasiat az-zuhdu utawi zuhud maknane gedeng donya tapi bukan berarti fakir bukan berarti harus miskin tapi zuhud di sini diartikan adamu ta'alluqil qalbi bidunya ora onone hubungan mesrane ati kelawan donya ae wa minal wasaya tegese iku setengah sanging pira-pira wasiat atis ikang songo az-zuhdu utawi zuhud atas ini termasuk 9 hal yang dapat meningkatkan kualitas spiritual seseorang. Kualitas religius seseorang. Wingi sampun pertama kae taubat. Bar taubat dikon apa? Qanaah. Oh nggih. Qanaah wingi sing critane Sayyidina napa fa? Fatimah. Niku mboten kok Sayyidina Fatimah mengadu ke Rasulullah mboten. Tapi Sayyidina Fatimah niku panji ndamel roti tapi dari jenis yang memang jenis yang tidak berkualitas tinggi istilahipun dadine roti remuk-remukan. Tapi Sayyidina Fatimah merasa tidak enak kalau tidak membawanya kepada Rasulullah dan ternyata kata Rasulullah innahu awwalu ta'amin dakhala fama abika mungdu salatati ayyamin iki juga sing didahar karo abahmu selama 3 hari niki membuktikan nak Sayyidah Fatimah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
juga nate dahar sesuatu sing cara zahire kualitas makanan iku kualitas makanan biasa, tidak termasuk makanan yang mewah. Nah, niku menunjukkan apa? Qanaah. Mulane nak pas mangan lagi ora enak sithik, ya ora usah protes. Mergane Kanjeng Nabi ya nate dahar sing mboten. Sayyidah Fatimah itu kan putri ini pun Rasulullah ya nate dahar remuan-remuan apa? Roti, roti ingkang kering. Mulane nak awake dhewe dikei nikmat iso tuku mangan sing enak, tuku mangan sing enak diniati nyukuri nikmate Gusti Allah. Ngetokno nak dikei nikmat karo Gusti Allah. Nak lagi dikei mangane kok dak pati enak, ya kudune ati kita kedah duwe sifat qanaah. Pokoke enak jane wong Islam niki wis diwarai. Wis diwarai kalih Kanjeng Nabi, dijabarke kalih ulama. Mangan enak yo entuk ganjaran, mangan sing ora enak atine yo iso nrimo sehingga yo entuk ganjaran. Dikei nikmat syukur entuk ganjaran, dikei coba sabar yo entuk ganjaran. Mukane hadis niku ajaban li amril mukminin. Wong Islam, wong mukmin iku serba kepenak. Munggah mudun untuk nopo ganjaran. Wa huwa utawi az-zuhud fil lughati ing dalam cara lughat khilafur rohbati iku nulayani seneng tegese sengit. Yuqalu zahada fi syai'i zahada keting sapa wong yukalu den ngendikano apa perkataan ngeten zahada keting sapa wong fi syai'ing dalam suwici-wici wa anhu lan sange asyek ay lam yarghab tekesi ora seneng sapa wong fihi ing dalam syek wa haqiqatun sirafur raghbah wa haqiqatuhu utawi hakikate zuhud iku ing sirafur raghbati malingno kesenengan anisyai'i sangking suwici-wici ilama maring perkara huwa kang utawi ma iku khairun luweh bagus minhu sangking asyek. Jadi zuhud itu memalingkan sesuatu yang tidak disukai menuju sesuatu yang disukai. Lewa syartul marghubi anhu utawi syarate sesuatu sing dibenci. Jadi memalingkan sesuatu yang dibenci menuju sesuatu yang lebih baik. Tapi syarate sesuatu sing dibenci al marghub anhu ayyakuna iku yento ono apa al marghub anhu eldon halemane iku marghuban fihi iku disenengi apa fihi ing dalam al biwajin kelawan siji coro minal wujui sanging piro-piro coro fatarikul hajari mongko utai wong kang ninggal watu utai wong kang gedeng karo watu watu robilan debu wal hasyarotilan piro-piro nopo hasyarot niku ya coro nopo niku jengene apa niku serangga. Wal hasyarat lan pira-pira serangga la yusamma ora diarani apa la yusamma ora diarani apa tarikul hajar diarani zahidan ing wong kang zuhud. Dados syarate zuhud niku gedeng terhadap sesuatu sing sesuatu iku ya disenengi ya digedingi. Jenengan iso diarani zuhud, iso diarani geting terhadap sesuatu, niki syarate sesuatu itu yo disenengi yo digetingi. Contone dunya, duit. Contone duit. Duit niku yo disenengi, yo iso digetingi. Tapi sing akeh dosen seneng. Nah, diarani zahidan fit dunia, keting urusan dunia iki
berarti sudah memenuhi kriteria, karena dunia itu selain dizuhuti atau digedingi juga disenengi. Nah, ana wong zuhud kok ngomong aku iku zuhud, ora seneng watu, ora seneng jangkrik, ora seneng walang, ora hasyarat misalnya niki. Niki ora disebut wong sing zuhud. Mergane niki panci ora disenengi. Wong perkara sing wis karuang jelas ora disenengi kok ngomong aku ora seneng. Niku ora disebut wong sing zuhud. Syaraté zuhud perkara sing dizuhuti niku ya disenengi, ya digedhe-gedhingi. Tapi kok ndek kuat menangno gedinge, oh niku lagi disebut napa zuhud. Li annaha krana sak temene hajar turab hasyarat iku laisat ora ana apa hajar turab hasyarat iku fi madzinnatir raghbah ing dalem gun penyonone disenengi. Emang ora disenengi. La watariku darohim wat dananir utawi wong sing ninggal utawa gedeng dirham wat dananir lan dinar iku yusama diarani apa? Tarikut darohim wat dananir zahidan ing wong kang zuhud. Nah, diomongi aku iki zuhud urusan duit lho, ngono ki yo bener. Nah, zuhud urusan apa? Watu napa macam-macam niki ora diarani zuhud, wong ancen perkara wis ora disenengi. Wa syartul marghubi fihi utawi syarate perkara kang disenengi apa fi ing dalam al iku ayakuna yen to ana apa al marghubi ku khairon luih bagus indahu mungge wong minal marghubi anhu saking perkara kang digedhingi. Seneng akhirat, zuhud dunia. Akhirat iku berarti lebih bagus daripada dunia. Hatta yaghliba sehingga menang apa ar-raghbatu seneng fihi ing dalem al-marghub fihi. Faman ta sapane wong ba'a iku adul sapa wong ad-dunya ing dunya bil akhirati kelawan akhirat fahuwa mongkotiman iku zahidan zuhud fit dunia ing dalem dunya. Sapa wonge adul dunya, adul niku kan berarti dikeluarkan. Orang jual beli, saya menjual sepeda, berarti saya membuang sepeda saya. Sapa wonge sing adul dunia membuang dunia dan mengambil akhirat, berarti disebut zahidun fit dunia, zuhud dunia. Tapi waman ba'al akhirata, tapi siapa yang ba'a adul al akhirat yang akhirat, justru akhirat itu dikeluarkan didol di dunia kelan dunia, fahuwa mongkata iman iku zahidun keding fil akhirat yang dalam akhirat. Wal adatu utai adatiku jariyatun berlaku bitah sisi ismi az-zuhdi kelawan ngususna jengen zuhud di dunia kelawan urusan dunia. Terus artosipun zuhud sing penting ngoten katus ingkang kawula sampaikan, ora anane mahabbah lan ta'alluke ati kelawan dunia. Jadi cara ngetokno duit yo gampang. Wong dhek sen apa zahid, zahid niku gedeng karo donya. Oh, dadi ora ana sedikit pun kumantil donya ning atine. Mergane napa niki den riwayatake wonten hadisipun Zaid bin Tsabit. Niki perlu jadi perhatian kita. Mangkanati dunya hammuhu. Niki kita kedah atos-atos saestu. Barang siapa yang dunia itu menjadi tujuannya. Ning utake iku kok urusan donya tok. Aku barenge omah, tuku mobil, tuku sawah. Kok kuwi tok sampai kasarane sedikit pun ora ana mikirno akhirat. Nak bar mati aku ndek amal apa ora, niku ndek ana kepikiran blas. Niki hati-hati, farraqallahu alaihi amrohu waja'ala faqrahu baina ainihi. Gusti Allah akan mencerai berikan urusannya
dan bayangan kemiskinan itu selalu ada di depan matanya. Wong sing ngejar dunia terus bukan rugi sithik langsung kuaget. Wah, nak fakir piye, nak miskin piye. Karena ini sudah dinas oleh Rasulullah, orang yang tujuannya hanya mengejar dunia tanpa sedikit pun memperhatikan akhirat, niki bayangan kemiskinan itu selalu ada di depan matanya. Walam ya'tihi minad dunya illa ma kutiba lahu. Dan yang dia dapatkan dari dunia, uang yang dia dapatkan hanya yang sesuai dengan yang tertulis. Nak wis tulisane semono ape diubro kaya apa ya tetep semono. Tapi nak wa man kana til akhirah niyatahu jama'allahu lahu amrah. Beda nak orientasinya adalah akhirat oriented wa ja'ala ghinahu fi qalbi Gusti Allah ndadekno atine napa su sugih wa atadhu dunya wa hiya raghimah. Dan nak wis atine ketoto bener-bener madep kali Gusti Allah tur atine sugih dunya teko raghimatan tunduk sendiri. Oh niki niki hadisipun sahih niki untuk pelajaran bagi kita. Lah terus saat di dunia kenapa tiang-tiang kafir sing uripe ngungseng donya kok ya dikei dituruti kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah niki panci sampun dipunas Gusti Allah gadai sifat Rahman, gadai sifat Rahim. Rahmane Gusti Allah niku nalikane teng donya mbah wong iku ahli tauhid, mbah wong iku kafir, kabeh diwelasi kalih Gusti Allah. Tapi Gusti Allah nggih dawuh mangkana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha manasya liman nurid. Barang siapa yang menghendaki dunia ya diparingi karo Gusti Allah. Ajalna lahu fiha liman nurid, diberikan siapa? Siapa saja yang dikehendaki oleh Allah. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Sama semuanya. Kullan numittu haula wa haula min ata'i rabbik. Semuanya orang yang dunia orientasinya, orang yang akhirat orientasinya, numitu min ata'i rabbik, tetap kami berikan dari pemberian Allah. Wa ma kana ata'u rabbika mahdzura. Lho niki tetap dipun welasi, dipun paringi kalih Gusti Allah. Dan lebih tegas lagi disebutkan ad-dunya sijnul mukmin wa jannatun lil kafir. Terus dunia niki ibarat penjara, sementara wong mukmin ana larangan iki, larangan iki, larangan iki. Wong kafir sak senenge. Tapi ning penjara kok iso enake ngene ya alhamdulillah. Maksude enake awake dhewe ning donya ora ana sedikit pun dibandingkan keenakane mengko ning swarga. Makane iki disebut sijnun. Sebab mengko ning swarga luwe enak. Lah, wong kafir. Iki ora ana apa-apane ning donya sebab kon ning akhirat. Masyaallah. Ki luweh sengsara. Niki wonten cerita Abdullah Ibnul Mubarak. Niku termasuk sayyidut tabi'in sing luar biasa ceritane niku Pak Mubarak sing napa jaga anggur 20 tahun dak tau ngrasakno. Anggur melani dadis putrane luar biasa itu Abdullah bin Mubarak niku nate ditangkelti wong Yahudi. Abdullah bin Mubarak niku termasuk ulama sing sugih. Tiap tahun napa haji. Kapan haji kanca-kancane niku ditukokno oleh-oleh. Napa kanca-kancane niku dibosi. Dahare diparingi, mulai ditukokno oleh-oleh. Niku Abdullah bin Mubarak termasuk ulama ingkang sugih. Lah wonten tiyang Yahudi niku jual minyak. Niku tangklet. Lho, ning donya niku jarine napa? Sijnun penjara kangge wong mukmin, terus swarga kangge wong kafir.
Lho kok jenengan ning donya uripe kok luwih kepenak. Serba kecukupan jenengan yo sugih. Lah jarene apa jannatun lil kafir, swarga kanggo wong kafir kok malah kula sing sengsara. Lah terus dijawabi, enakku ning donya ngene iki ora ana apa-apane dibanding enake ning swarga ning akhir. Lah sengsaramu ning donya iki ya ora ana apa-apane dibandingno sengsarane ning neraka. Qala al-muallif rahimahullah. Wa qad warada lan teman-teman kelaku fihi ing dalam zuhud apa ahaditsu pira-pira hadis. Kathiratun kang akeh, syahiratun kang kuncoro, minha iku setengah sing hadis kathirah. Mautai hadis roa kang riyatake hu ing masinan al-Baihaqi fi syu'abil iman ing dalam syu'abil iman. Kitab syu'abil iman. Anin nabi sangking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu sak temene kanjeng nabi ku kala ngendika sinten kanjeng nabi. Ma zahada abdun ora zuhud, ora gedeng sop abdun kawula fid dunya ing dalam dunya. Illa ambata kejobo nukulake sinten Allah Gusti Allah al hikmata ing hikmah fi qalbihi ing dalem atine abdun. Wa may yutal hikmata faqad utiya khairan katsira. Hikmah niku yo kebijaksanaan macam-macam. Kapan wong kok zuhud niku atine kebak karo hikmah Gusti Allah. Wa antaqa wantolako nih gue. La ala swab wa antoko. Wa antoko lan gawe ngomong sinten Allah biha kelawan hikmah. Lisanahu ing lesane abdun. Oh, narang ngaji ini ya rasa bener no. Wa antoko biha lisanahu. Atine kebak hikmah, lesane sing metu juga hikmah. Wa basara lan dadekno ningali sinten Allah hu ing man aibat dunia ing epe olone dunya. Wada aha. Niku alasop ana wada aha wada wa aha. Terus kurang wada aha nembe wadawa aha wadaaha lan penyakite donya wadawa aha lan obate donya wonten niki rafinus khaten ing dalam siji nusah bakto aibat dunya ditambahi wadaaha nembe wadawa aha. Wa akhraja lan ngetoake wa akhraja lan ngetoake sinten Allah hu ing abdin minha sangking dunia saliman hale selamat ila dari salam maring negeri keselamatan yaitu swarga. Wa minha lan iku setengah sangking ahadis mau tay hadis rawi kang rawi tay ing masinten Imam Ahmad. Imam Ahmad kala ngendika sinten Imam Ahmad kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zuhdu utawi zuhud fit dunia ing dalam dunya iku rahatul qalbi ngenakno ati wal badan lan badan. Oh, zuhud niku ngenakno ati lan badan. Warogbatu utawi seneng fit dunia ing dalam dunya iku tuti lu ndawaake apa rogbah alhamma ing susah wal hazanalan susah. Jadi susah niku bahasa Arabnya wonten tiga. Alhammu, wonten alghammu, betul? Ghin, wonten alhuznu. Hazan atau huznun, niku ya susah. Napa alhammu, walghammu, walhuznu. Niku nak cara ahli balaghah atau ahli dilalah. Ahli dilalah niku. Terus cabang-cabang bahasa Arab itu ada lebih dari 12 cabang. Wonten ilmu lughah, itu ilmu tentang linguistik bahasa. Wonten ilmu dalalah. Ilmu dalalah niku yang mempelajari tentang
termasuk perbedaan makna-makna pada setiap lafaz. Artinya memang podo susah, tapi alham niku susah sing alaqahnya bil mustaqbal. Alham niku berarti alaqah susah dengan urusan masa depan. Engko anakku piye? Kapan susah dengan urusan masa depan niku bahasa Arabe alham. Nak susah dengan urusan masa lalu, misalnya masa lalu pernah putus cinta atau apa, kok jadi susah terus. Niki jenenge al khuznu. Terus susah sing hubungane dengan masa sekarang, saat ini ada permasalahan urusan utang apa kok susah. Niku jenenge al ghammu. Terus tiga niki podo-podo artinya susah, tapi antara alhammu wal huznu wal ghammu niki beda beda. Nah sing dengan masa lalu niku al huznu masa lalu, al ghammu urusan saiki, nah alhammu masa depan. Wa ma qasara abdun lan ora bakal, wa ma qasara lan ora pepeka sapa abdun kawula fi taatillah ing dalam taat maring Gusti Allah. Tidaklah seorang hamba itu berani macam-macam. Berani melanggar ketaatan kepada Allah illa tala kecoba nyobohu ing abdun sapa Allah Gusti Allah bil hammi kelawan susah. Wa minha lan iku setengah sangking al ahadits. Qalun Nabi utai dari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku arada ngarepake sapa man ayu tia ing yen to nekake hu ing man sapa Allah Gusti Allah ilman ing ilmu min ghairi bi ghairi ta'allum min kelawan tanpa ngaji. Nak pengen to ilmu-ilmu sing tidak didapatkan di ngaji. Wa hudan lan petunjuk bi ghairi hidayatin kelawan tanpa hidayah. Fal yazhad mongko becik zuhuto sapa man fit dunia ing dalam urusan dunia. Ngene ilmu ladun laduni, tapi ilmu laduni yo syaratnya kata kudune ngamal no ilmune, kudune takwa, termasuk kudune zuhud. Ngaji terus, kapan ngaji terus diamal no ilmune sesuai ketika menghadapi suatu permasalahan sing durung pernah didengar di pengajian iku untuk jawaban kongone Gusti Allah. Wa qaluhu alaihi salam idza raaitum nalikane ningali sapa sira kabeh ar-rajul ing wong lanang qad a'ta kang teman-teman paring sinten qad u'tiya kang teman-teman den paringi sapa ar-rajul zuhdan ing zuhud fid dunya ing dalam dunya wa qillata mantikin lan sithik omongane faqtaribu mongko nyedhaono sira kabeh. Nak kowe roh ana wong kok wong iku zuhute pol urusan donya tur ora akeh ngomonge faqtaribu mongko cedhaono minhu saking ar-rajul kowe kon nyedhai fa innahu krana sak temene ar-rajul iku yulakinu iso nalkin nalkin iku menyampaikan sapa ar-rajul al hikmah ta'ing hikmah walil ulama ilan iku kedua pira-pira ulama maqalatun ta'i pira-pira maqalah kathiratun kang akeh fizuhdi ing dalam nerangno zuhud sanang kulu bakal nukil sopeng sun koriban ing dalam waktu kang parek jumlatan ing sejumlah minha sangking maqalat dikimrikim kimki barokah lan manfaat. Mugi-mugi ngaji kita tetes amalan solehan makbula lan kita tawassul dumateng Allah. Mugi-mugi sedoyo amal saya kita dipun tampi dening Allah lan kita damel tawassul. Mugi-mugi sedoyo hajat kita dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin salihah wa ala ma nawabi ula wa ma'una wa aslafuna bi sirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تقبل الله منا ومنكم
تقبل يا كريم والله أعلم بالصواب والله الموافق إلى قوام الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.